I'm alone in the dark, can I be where you are? You were gone from the start, now you tear me apart. Muat kayu blok karet. Jadi 165 kamu gak kape ya? Iya, 165. Ono lu lebih satu kilo mu. Ya mbah, engko mbah sabar mbah. Ben apot ngarep nambahan sen. Golak dadine unik John, susunannya unik kok dadine. Lah biasa mbahlah sebelah kanan mumu. Lah iya. Apa mbah, lah bibitmu ora isek mbah. Lah bibitmu apa ora urip sing biyen? Wis lah kali. Ngono kae lah modele ngono. Mbak Bonsa. Mitak jangan gede jangan. Nah, sengono kuwi lah ngene iki. Sapa, Mbah? Okay.
Sapa mbah? Urung rampung bu e. Boten bos. Mari kilo 5 menit nang mobil e. Kae mobil e iki ning jalan seri. Aduh. Buri kemawang. Iya mbah, yo nek turah to ora mbah. Untuk Pak De. Nanti koncone dewe. Lho. Wong ojan.